pamintaku ane masita hatot runtut tansah rerun tungan atut runtut tansah reruntungan kaya aku karo Mbak Yun runtang runtung henge sarina sawang ngene sajane lek tiga gamel ini bingung lho nggih mboten tapi biasane anu Pak Eko biasane bowo ngoten nika lek teng mriku kadang nggih bayar barang nggih tapi lek teng mriki mboten Pak Eko mboten saestu mboten mboten ki kula ki critakake teng mriku ngono lho lek teng mriku niku wau kula pun dipun bekasih ngoten tapi alhamdulillah niku lho mboten nate kelarapan yatra terus terang niku oh henge sarina sawang ngene tansah kenggang sarambut lamun adoh caketing hati weh swantene jantenan lho ana gayane jenenge mboten saged wah jenengan iki modele cedak tansah mulat sida asih pindo mimilan mintuna ayo barengan tepi nimasana tepi wajib Pak Eko riyen ora sak kesusu bawa iki makane kula niki lha jenengan iki modele grusak-grusu ngono lho bawa iki ya santai ngoten lho andak kula aturi kula wau boten santai Abahe Alwi ingkang mijil saking Sragen Mas Ali lan iki Ki Lurah Desa Besuki Kaatran Wedujeng dalu situasi bebrayan monggo dawah tembangi setya tuhu kula namung saged caos lawuhipun dene sekulipun dipun terusaken dumateng oh ngaten monggo Mbak Yun monggo gilirane jenengan monggo jumeneng wong ayu sayangku manisku cantikku yo berangkat sik tilonggo dhisik alon-alon sing penting kelakon mantep wah sajak gandes luwes tur kewes ngoten niku ayo alah turuk oh monggo ayo monggo diajeng ayo alah subhanallah eje Pak Eko monggo matur gungi panuwun yo dawah tembangi setya tuhu monggo Lokananta berangkat aku kan setya satu
Sing apik. Wong yoga kaya ngono. Lah iya. Sengake sing kompak. Sing Lho, kompak. bayaran. Iki bayaran, Mas, bayaran iki. Iki ki tanggapan bayaran ora latihan. Iya. Kupinge bodho ngrungokne ora? Heeh. Jaluk laris ora? Ngono lho. Senggak barang sampai ra bayar tinggal mulai. Makasih. Yo. Enggih, melampah tuwebeh Mbak Yun. Lah tinggal nguasne MC. Tuwebeh. Tinggal nguasne MC lho kenyuwe. Lah MC kok ndak kenyih dikira bebek. Lah iya. Nah. Makasih. Ya ngono. Lek lamun MC-ne ra kenyih ya ora kompak. Lah dikandhane aja enengo kaya dapur-dapurane ngene iki. Lah iya tenan. Dapurane kaya ngono nek ya dapur-dapurane ngene iki lho. Senajan to ning singgihan ta tau payu ritek laris. Ning laris yo. Loh. Ning laris yo Mas yo. Loh, Padha ora beda aku Mas ning panggung ora enek sing kenal karo aku. Ora enek sing kenal. Nelongso, Ning munjungan viral lho Ning sampean. munjungan, Mbah. Oh, tenan. Ning munjungan viral. Viral tenan, ora apa-apa. Iya. Heeh. Lah ya aku mau jar ngomongi ngene lho, karo kanca-kanca ki tanggapan daerah Singgihan. Ki ngati-ati. Pripun? Khususnya yoga karo MC karo penyanyi. Piye Mas? Daerah Singgihan iki tanggapan iki gler-gler kabeh lho. Sing ditangkap anggitmu grup-grup sing gler. Lah iya. MC gler, penyanyi gler. Penyanyi Dene gler. awake tanggapan ning kene iki merupakan sebuah tantangan iki tenanan lho, Cak. Makane tak kon kompak, tak kon semangat. Heeh. Ning lek penyanyi aku mesti semangat kok. Ya mesti semangat Emi wong karo awak. Lah wong aku sing budal ket kadone semangat lho, Pi. Semangat 45. Kaya lak budal kok omah lho Mas. Heeh. Jangkah kaki bismillahirrahmanirrahim budal, mempeng. Dadi nabuh senggak barang iki kudu mempeng. Aja teko ngenggon plutah-plutuh ming mungan mangan. Krungu ora iki? Makasih. Ayo. Mugianto Monggo ingkang katemben rawuh, kakaturaken mirujuk dalu dulur. Derekaken penerapan ingkang sekeca. Aku
tondo yekti apik to? Apik to. Ngono njaluk padone Pak Guru. Nggih, Pak. Sembarang-barang klek kompak. Ah. Klek bareng penak ya, Mas. Ya penak. Tapi enek sing tiba nduk iki, Pak. Piye? Enek sing tiba. Sopo? Kursi. Kursi ya. Tiba. Ayo. Kambang suling kumandang suarane Ugi lestari Yo Iki tetembangan Setya Tuhu iki ora mung tembang tok. Ning tetembangan sing mengku werdi mengku makna iki, Bu. Tetembangan iki mawa donga. Ah nggih, Tegese saestu kok. dongane pinanganten kekalih inggih menika Mas Rinda kalian Mbak Rita muga-muga iso atut runtut rentungan. Nggih, tansah Rengkuh setya tuhu ya, rinengkuh Mas. ing rinten lan dalune Nggih. Setya Tuhu. Selalu bersama dalam suka dan duka. Kaya aku karo awakmu. Oh iya, Alah. Akeh dukane lho, Mas. Iso. Oh, bolak-balik padu ae Lah ngene iki. iya. Engko lak aku tanggapan ning kene wis WA. Karena yang tak bales ngono kuwi ya wis wis sotong. Lah iya. Ora, tak meneng ora. Ndak video call. Ngene. Heeh. Lah, yo kae lho. Ngono ki video call bareng lho anggitmu piye lho? Tenan kok. Iya. Mugianto Ya mandek dhisik, mandek co. Ambekan dhisik. Ya ora lali. Kowe pancen ya tigae nyatu di pas ning kok.